Omare di unit lokasi ini nak batas kota Surabaya tepatnya nak Banyure Pakal Beji PDAM rek yo lho. Ome iki ukurannya dawa 5x13 regane engko tak sepilo keri-keri nek masalah tangga sepilo tangga sik cak kok dikirane gak ono tanggane. Sepilo cak. Oh, wis ora tanggane rek yo. Lah, ome iki yo apik warnane ijo royo-royo delok antara rek yo mbuwais nyolok senengane warna-warna green skin warna nyolok-nyolok iki apik yo. Perpaduan warna ijo karo batu alam ireng. Iki batu alam wingi tak jupukno nang gunung di Gunung Himalaya iki rek yo. Iki ono listrik jadi di iku rek cekel rek yo kok iki rek yo. Lho, iku ono lampu yasin lho kono. Terus lho kene iki ono iki lho apa jenenge? Parkiran sepeda. Lho kene ono taman, nek gak gelem taman gaen kolam yo kene ono terasan lho kene. Lho, terus lho kene iki ono apa iki jenenge? Apa ini jenenge cak? Jendela nih cuma turun dipasang rek yo. Iki on progress langsung mlebu lho wala rek yo. Iki oma green skin temen nek iki rek yo. Ijo full ijo kabeh. Ruang tamu niki gede kene garisan yasinan kene gawe opo rek yo rapat-rapat begini cukup rek yo wong rong RT. Soalnya apa? Ruang tamu niki gede. Lah rene cak yo iki ono musolane sisan rek yo. Lho, plafone wis apik yo, drop ceiling wis ono jendela gede nih. Lah, iki kamar pertama nih, yo ono jendela nih tapi turun dipasang yo rek yo. Ngerti dhewe kan nek gawe apa? Nek gawe klip tapi aja lali ditukokno gorden. Lah iki musolane rek yo. Musolane nduk kene. Yang beragama non muslim iso digawe sembarang atur dhewe pokoke. Nah, terus iki kamar kedua nih. Kamar kedua nduk kene. Terus ya ono apa iki jendela nih. Green skin lagi. Walah iki koyane fotografer cocok iki rek sing tuku. Nah, iki dapure yo, dapure ngel ngene apik yo rek yo. Lho, langsung nang mburi ae. Soale isih akeh rek yo. Nah, iki ono nggon gawe umba-umba, ono pembangan lukur fiber yo, tenang ae, panas kepanasan udan gak keudanan nang kene iki. Kamar mandi ini lho kene, Cak. Lho, kamar mandine luas. Nek ki atus wong 30, klosete kok kloset duduk yo, wis ono ngene sabun, shower kabeh ready kok lho kene iki wis keramikan ngene dadi anti rembes-rembes yo rek yo. Nah, tak sepino nduk ngarepe ya hargane yo. Dan ini cak green skin, aku seneng nek green skin ini ki. Oh iki ukurannya 5x13, harganya 330, free pagar kanopi, AC, terus free kipas, free kompor. Loh, free ini akeh, gak kepengin tak? Wis ndang digas, ndang survei lokasi, nek duitmu kurang iso tak kei sing lebih murah maneh. Wis pokoke nek ndelek oman, ndelek kaplingan langsung ae nang Kurniawan Properti tak tunggu serangan kabeh. Urip sama-sama kurang siji swarga. Bye bye.